Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di keluarga Jaki. Niki enak, Mas. Jadi ceritanya marip-marip iki, bar marip iki aku karo Jaki lagi neng pertigaan Pasar Telagan. Iki aku jajan cemue. Nah, cemue adalah minuman khas Madiun. Khas Madiun. Nggih, satu dwi. Ini adalah cemue. Tapi mungkin nek nggone aku wedang ronde ya, mungkin ya. Betul. Hampir mirip. Mirip mboten, Bu, nggih? Benten nggih? Benten, nek ronde kan kuahnya jahe. Nggih, nek niki mboten. Kuahnya napa, Bu? Santen kali susu. Oh, santen kali susu. Oh, mboten nganggo jahe. Tapi tetap ngagem kacang. Nggih. Kuwi perbedaan cemue dengan wedang ronde lho. Ronde kuwi nganggo jahe, ana rasa jahe ini. Cuman yo padha nganggo roti, nganggo kacang. Karo bawang goreng. Itu jeneng tok. Yoga, emang beda. Emang beda. Tapi fungsinya sama, nggo anget-anget. Nah. Diunjuk seger. Nggih. Ngoten niku iki tuku cemuene 10. 10. Dek karo jenang Garut 5, jenang putih 5. Ayo iki lokasine di pertigaan Pasar Telagan cedhak apotek. Sebelah kulon lor jalan lor ya. Agem jenengan sing ngrasake cemue iso merapat rene nang Pasar Telagan lor dalan. Oke, samping apotek Telagan. Telagan. Begitu. Kowe sering tukur ini, Jak? Jarang. Nang apa kok jarang? Yo kan nek jarang. Iki nganti sing antriane. Di samping iki kene bakul sayuran sing koyone 24 jam apa piye iki? 24 jam? Enggak. Tapi iya. Tekan wingi mungkin ya. Iya. Dibuka iki. Kita sayur. Iki pasare Telagan kono. Iki ning pertigaane. Ya ngono lho, aku ketoke cemuhe urung tau ngombe lho. Sak elengku aku rung pernah ngombe cemue, cuma nek soalnya guna aku rano ning Gunung Kidul sak retiku rano, cuma embo onone biasanya wedang ronde. Wedang ronde iki yo kote yo ngono kuwi anune kuahe sing beda sing kan susu kote wedang ronde jahe yo. Kita ada duwe jenangi jenang Garut apa ini? Nah, ini apa? Ati petik ya. Amit bu ya ini jenangi lor dadosnya pinten bu ya? Staten 40 ribu. Sepil harganya bu ya, setunggalnya pinter bu, nek cemue ini bu 2.000 satu porsi. Oh, satu porsi, sangat ini 2.000 lho lor, murah meriah lor, 2.000 per bungkus. Berarti isih murah cemue lor, timbangannya wedang ronde. Nah, aku wedang ronde pinten? Mangga apa ya? Mangga. Sak mangkok ngene iki, mangkok ngene iki. Iki. Oh, lha iki ning tulisane kok ya, Lur. Jenang susum. Nek kene iki daerah kene iki iki, Lur. Nek apa suasanane asline padha karo aku. Cuman ini lebih terjangkau fasilitas bangsa ATM BRI, Indomaret, ngono iki cedhak. Cedhak. Karo apotek nek guna aku ya paling ora iki memakan waktu 10 menit perjalanan nek arek ning Indomaret. Dadi guna aku bener-bener desa isian. Indomaret Alfamart karo apotek karo ATM ngono iki rada yo 10 menitan kuwi. Perjalanan nek perjalanan santai ya. Iki termasuk wis
Ini kota kecamatan kok. Ketok ya toh? Iya, ketok. Kenongrejo iki kota kecamatan. Iya. Jadi Kenongrejo iki ono ATM-e, ono puskesmas-e, ono SMA-ne, SMK. Iya, ada. Ya kecamatane ya ning Kenongrejo. Iya, ketok. Ora. Iya, ketok. Ketok e piye toh? Iya. Ketok e terus wis. Iya, ngerti aku. Penting ngomong ketok e. Boleh bungkus cemue rampung, tinggal bungkus jenang Garut. Enak ini sih cemue, enak. Sana pak. Apa? Iya. Cemue. Mungkin nih bapakku sering mungkin ngopi cemue. Soalnya bapakku iki Magetan. Magetan. Ya Magetan Pride. Kapan-kapan pengen jalan rono aku? Tidak, kita ini sebagainya 1 jam. Iya, kita numpak motor. Numpak motor ya. Nek iki KRL orang ini ya? Oh. Ini ngerah? Sing okay. Anu antar kota sepur ini ngerah ya? Gue coba ya. Tak numpak. Aku seumur hidup gak pernah numpak sepur, Mas. Kurang tahu? Kurang tahu, cilaan kita. Cilaan si banyak sak adikku ngono ya, sak kelah. Oh. Ngikis kurang tahu. Tapi pengen? Asal pengen. Yo teko jalan-jalan to, tekan Solo ke Bali neh. Gak apa-apa. Gak jenenge. Sesuk nek iki, nek liburan SMP ngono cah koncone. Cah koncone. Tapi nek neng Ngawi? Ngawi. Sering. Sering. Wis dulure. Iya. Simbah kae ya? Iya, Mbah Sno. Jogja? Jogja. Wis tau. Tau dulu iki neng kono. Sampean yo anu, kowe yo nginep. Nginep. Rencana Rono Nera. Gak ngerti. Ning Malioboro. Rekreasi tok. Rekreasi SD, Dek, apa? SD. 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 SD kelas piro rekreasi? Kelas 6. Kelas 6 minggu. Berarti terus wae wingi no. Yo suwe, Mas. Ning endi wae wingi ning selain ning Malioboro, selain ning Jogja? Lali ya, Mas. Wah, mesti lali. Lali ya. Tapi aku malah jalan-jalan, wes seneng ngetok. Oh, lokasinya lali. Lali. Masuk lagi tahun wingi lali. Lali ya. Wes ada suwi ya Mas? Oh, ada suwi. Tedak karung aku kui. Yo sak jam lah. Yo kur kene Ngawi. Maaf loh, ngerti kini rasa diketok. Ora iso. Ya gak apa-apa. Ya wis. Aja lali lur aku iki di TikTok. Aja lali di follow lur ya TikTokku Tova_Veno. Kowe di TikTok ra? Gak duwe. Gak duwe. Gak duwe. Duwe ne apa? Duwe YouTube kok. Akun ML. Akun game. FF. Apa jenenge? Wing S66. Apa? Wing S66. Queen. Ya Wing S66. Queen. Wing F S66. Kok iso nganggo jeneng kuwi ngopo? Ya piye ya? Seneng ae. Seneng ae ya. Seneng ae. Kuwi nek main tekan bengi ya. Tekan jam 1 ya. Tekan jam 1 bengi arep turu. Nanggo HP iki kan? Apa? Nanggo HP iki kenal ra Mas? Ya kenal. Gak kenal. Duh, HP ini kecer. Nalis tau kecer kena pintu mobil. Waduh, pecah ra. Iku pecah iku. Ki TikTok lur. Ki TikTok Tova Veno. Tolong do di follow ya. Dan ini nek iki ponak aku. Ki ponak aku Elmira. Ki ketake le bungkus-bungkus rampung. Dikari bayar ya mantuk. Jadi sak meneh ambane iki enteke 40.000 lur. Eh?
Matur nuwun Bu nggih. Closing ya. Ya wis Lur, mungkin vlog keluarga Zaki cukup semini saja, dan nantikan vlog keluarga Zaki selanjutnya. Aku karo Zaki nyun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.